gentenen aja mlayu jonggrang. Aduh, keprake ning kene sik hop. Sik. Anu keprake sing kowe enak, Mas. Kita gudi lho. Kita prak endi to jane mana? Toprak atek weli ngene iki lho. Hadirin sekalian tak siaran sik. Oh ya wis ya. Bapak Ibu sedaya ngaturaken sugeng dalu menika mirsani panjenenganipun sedaya campur sari ning menika panjenenganipun Bapak ingkang hamugati ngersakaken fragmen Roro Jonggrang yang akan diperankan oleh Mas Santo Priwir, saya sebagai Bandung Bontowoso dan pedet menika Mbak Ulin kok pedet. Mbak Ulin menika dados Roro Jonggrang. Bagaimana cerita selanjutnya? Silahkan disimak bersama RRC. Apa kuwi? Radio Rakyat Cacing. Ayo, duduk. Jonggrang. Aku kondi. Jonggrang. Koyo aja mlayu jonggrang. Oh, ora tak bansok kowe kok. Tuk. Ya. Wong jonggrang kok wong wedok mlayu biayaan koyo. Mosok Kang Mas. Lah piye? Ya ana jonggrang, aja mlayu jonggrang kowe, mandek kok jonggrang. Mandek ning kene kok Kang Mas. Berarti balik anak kleru. Kowe kape piye to jane mono kok sok. Lah jere mek kon ngene-ngene mung. Kuwi ya beda nggon lho, Dik, kok sok. Jonggrang. Kang Mas. Lho. Ora aku ngono saiki, malah ngono barang koyo. Jonggrang. Inceh batang Mas. Kang masih batang Mas. Lah mambunem Masa mambu? mambu sakti ya, Bu. Ngalah biasane Bu mambu. Jere ngene krengete antok kliwur wis gobios. Masa mambu ora? Urung mambu, Bu. Biasane mbok golek ngono. Inceh batang Mas. Kang Mas, Dik, kok batang Mas? Kang Mas. Inceh Kang Mas. Jonggrang kuwi wong wedok sing ketus, wong sing kemenyek, wong sing kentus. Terus wong sing jahat. Bayangan ono wayangane ngono. Lah. Aku nyengit ngono. Lah umat anu sesuk nek suwek manjuk ijol kowe sesuk dhuwur-dhuwur ora usah mbok cincing dah nganggo mbok cincing barang malah. Iki nek tuku nang sepeletr urung lunas kok. Kaya bayar sesuk Ji. Iya, tanggal Jonggrang. Injih Kang Mas. Ora usah basa karena Lah basa. piye neh? Piye Bandung? Oh ngono. Aku mending ngono. Heeh. Piye Bandung? Duh malah banci metu. Piye Bandung? Nah ngono lho. Jonggrang. Piye Bandung? Nah iki aku seneng aku. Iya. Aku rene. Lah karek kowe pengen guritan yo desel yo oleh kok. Maksud iki mlaku ngono lho. Seprono sprene tak goleki anggonku. Ngupati marang aduh aja dingene to. Kandhe mengangono e bocah iki. Aja di sogrok kok nguri. Tak leh tak adep tukang kendang kowe kok kriten. Lho yo piye kok. Jonggrang. Mandeka sawetara Jonggrang. Kraton Penggik anu ya musiknya apa ngono lho anu kricik-kricik. Walah ya Allah. Ini aja ado-ado ora aku syuting lho. Indak-indake panggunge mau sakmene. Oh ngono sak itit ngene. Iya, Jonggrang. Kang Mas. Piye Bandung kok Kang Mas kowe iki? Piye Bandung balik. Tak omongi iki lakone Jonggrang ora Sri Tanjung. Oh iya lali. Ayo. Oh, rono. Piye Bandung? Ayo. Mandeka sawetara manuta karo aku Jonggrang. Aku muni piye? Duh. Toprane pewekok iki lho. Ya Bandung. Duh. Moh Bandung kok ya Bandung. Moh. Kowe critane iki tak pek bojo moh ngono lho. Moh. Tapi aku gelem. Ceritane ta ya. Ceritane ngono kok so. Kowe tak pek bojo manuta ya Jonggrang. Aku emoh Bandung. Emoh. Kraton Penggik wis tak jurke. Wis tak wolak-walik waringin susang paribasane kakangmu Prabu Gupala wis mati saka ing tanganku. Mula kowe dadi wanita boyongan manuta tapek bojo Jonggrang. Aku emoh Bandung. Nek kuwi aku gelem. Aku emoh. Oh, ngono terus. Aku emoh. Aku emoh. Suwengi ngono pretel kok. So ora sapatane dilok. Kok lampune patene dilok gua apa kok so. Kowe manuta marang aku Jonggrang. Bakal tapek bojo. Bandung Bondowoso kurang apa Jonggrang? Aku emoh Bandung. Yen aku bagus ya bagus, yen aku ganteng ya ganteng. Bandung Bondowoso sugih wong sak donya. Sekti Mandraguna Jonggrang. Nggo apa tak go muleh. Manuta ya Jonggrang. Aku emoh.
taman barang, ora sanggo taman iki kok so. Manut Jonggrang. Aku emah Bandung. Kowe manut. Aku emah. Manut. Emah. Manut Jonggrang. Emah Bandung. Tak gandrungi sedok, tak gandrungi sedok. Nah. Eneng, lah kae buwarti ojek-ojek iki padha ning kono. Ayo. Ngambara ing awang-awang. Jonggrang. Kowe manut marang aku bakal tak mulyane uripmu Jonggrang. Aku emah Bandung. Angelango. Bebasan tanpa tapi enek Roro Jonggrang pekoh bareng yuk nerabasing meko mandong Jonggrang. Ya Bandung. Aku emah Bandung. Oh, Pak tolong Pak, aku emah. Malah Rono mek opo Jonggrang. Tulungi Mbak, aku mau mbok untae. Iya. Kuwi apa yo ngatasi wisan. Kok malah Rono iki lho. Aku mbek iki ae. Kowe dikelamuti Miko. Alah jen mbae betara kaprah. Aku milih iki ae Bandung. Jagat Jonggrang. Tolong Mbak. Sabar pisan bae iki. Ngulandara. Tolong ya Mbah ya. Aku mau mbok bocah kae. Mbah, apa cek ngatasi? Mbah wis ngene iki ra rasane wisan. Wis mbah kono aku ora teng apa ya wis ora babar wisan. Ngambara ngunggahi gunung. Waduh. Lah, Aku mau mbek awakmu Bandung. nang ngene iki wis ramoh, wis mapan gelem berarti iki. Iki gelem iki nang ngene iki. Lampune pateni, Mas. Lampune pateni, Mas. Katungkul ngumbar gagasan. Hei. Oh, jalan dikompo. Ik. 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 Tabut pendire tak coplos sih. Anu ngobos. Hei. Piye? Jonggrang nganggo aplah-aplah barang iki lho. Lah aku gelem mbek kae mau mbek awakmu kok. Iso mbek peksa. Kowe nek tak peksa yo ngalor ngidul nyapa malah kok Tanjung Mati. Kleru. Kabarene ya katungkul ngumbar gagasan. Iso coplok lho piye. Satemaki nawa Jonggrang. Aku tetep mau mbek awakmu Bandung. Kowe manut marang aku bakal tapek bojo, bakal tak mulyakno uripmu Jonggrang. Aku wis duwe pilihan dhewe Bandung. Sopo Jonggrang? Karo mbae kae mang. Bae wis Wes ora ngatasi nduk kae mbae. cek ngatasi nek tumak ngumpotok meng. Ngene-ngene mengko atasi. Nek tumak ngumpotok meng. Ngene-ngene mengko atasi. Jonggrang. Paribasan yen kowe gelem dadi bojoku, uripmu bakal tak mulyake njaluk apa wae bakal tak turuti Jonggrang. Ngono Bandung apa sing bakal mbek turuti Bandung? Iya, kowe njaluk bebono. Nah, kamu itu mempunyai satu permintaan. Nggih. Ayo. Aku njaluk Ngene lho deloke. Menek-menek sik. bakso. Aku penjaluk bakso. Njaluk bakso sik. Iki penyanyi kok badokane piye to? Jere njaluk bakso. Oh, Jere penyang ngono. kowe duduk penyakene dhek ya pekoh padha ae kok sok. Ngene lho, among.
Terus Bandung, Bandung. aku gelem dadi bojomu. Aku gelem dadi bojomu. Ning aku duwe. Nek aku duwe. Ning kok nek. Ning Aku duwe Ning bebono. aku duwe bebono. Apa jonggrang? Apa jonggrang? Duh, aku kuwi. Dan meni apa jonggrang? Apa jonggrang? Aku Aku gawekno candi. cacahe 1000. Cacahing 1000. Suwengi kudu dadi. Suwengi kudu dadi. Nah, ngono dialoge ya. Lah ya wis kindak niki wis. Urung enek lagu gending. Oh ngono. Ayo, tuduk. Ilang ora? Cacahe dadi siji tok wi sing iling. Apa? Jonggrang. Kowe manuto bakal tak pundhut garwa. Paribasan kowe njaluk bebono apa jonggrang? Kowe manuto tak bojo jonggrang. Aku njaluk Ya lho apa? candi. Terus piye. Cacahe enek 1000 Bandung. Ya. Sing kok petek. Lah piye le? Enek jonggrang. Aku nyanyi. Apa enek jonggrang mini-mini ngono? Lah ya dek ngono, dialoge ngono. Bandung. Bandung. Aku gelem dadi bojomu. Nanging aku njaluk candi cacahe 1000. Suwengi kudu dadi. Piye? Anu, jonggrang. Ojo kok mung njaluk candi cacahe 1000. Asal aja njaluk medhule lintang kelawan rembulan bakal tak paringi apa sing dadi penjalukmu jonggrang. Mula aku tak topo sik ya jonggrang. Piceti. Iki piye? Oh, lah nek tumane Iki jare Bandung apa tikan apa kucing. tumane akeh. Masa teko pinjal barang nyapa. Musik horor Kas. Kas. Kembali tim Jimat Malah menyapa kembali. Anda. Jimat sajian malam Jumat. Anu lampune pateni Mas. Mas lampune pateni Mas. Apa topo aku? Lampune pateni, apa topo aku? Lampune pateni Mas. Mas. Makadir. Polo-polo kuroko kabeh, ilu-ilu Banaspati. Wah ngono-ngono merekawe. Ayo polo-poloku kabeh nglumpono. Aku gawe no candi cacahe 1000. Apa juga anu batu kok dulang barang. Sing setan kono ndang barne. Sing sisih kulon kono candine. Oh, candi bakso enak. Mama pedes. Setane pedesen. Setane pedes. Sing sisih kidul kono ayu ndang kaki. Selak padhek esuk ae lho. Ayu ndang kaki ndang tibarno. Selak laut. Ndang tibarno si setan. Lampune pateni Mas. Iso. Mas lampune pateni Mas. Wis kok kowe mati kabeh. Ayo mulih terusan. Sisih kulon. Sing tengah kae gawe sing luwih dhuwur ya, sing tengah. Sing tengah kae gawe sing rodok dhuwur. Heeh. Bandung saka kaduan kae kaya ana jago kluruh Bandung. Ana wong nutuhi welsung. Aku ra sanggup, aku njaluk pamit Bandung. Wis patek esuk Bandung. Oke. Bartopo. Berikutnya, adegan berikutnya ini adalah menggambarkan Loh kok kayak aku tuh bang kiri. Jonggrang, duduk, dentak. Jonggrang, opo kang dadi penjalukmu wis tak paringi. Aku nggawe candi cacahe 1000 jonggrang. Ayo,
Coba hitungono siji kanthi siji Jonggrang. Si setan. Si setan. Lagi Iki kon wong kon ngitung anu kok malah kukur-kukur simbah to. Kon mang lo. Gatelan gara-gara ning kon kene. kukur-kukur simbah malah. Ayo, Aduh. iki lho mang. Malah nyerondol kene Iki kan. lho sembek kumpul metu ki lho. Ya, kompo ayo. Sing sebelah tan. Pira? Lagi 750. Akeh mentok engko lak kono rauman. Kuman. Ya 250 ngono lho. Sebelah kono. Pira? 850. Hei, cacahe iki mau 1000 waki mentok. Si sebelah kono 808. Iki pirang puluh ewu candine. Lah iya. Candine mau 1000. Lah iya, berarti 800. Ayo. Ya 800. Lah iya lagi 800. Lah iya pira kok 800 tambah 850? Sebelah kono. Kene lho, kono 250. Kono. Kono 250. Kono. Sing kono 250. Terus sing kono? Aku sapa kowe warai? Aku sing ngitung kok. Oh iya. Ya. Sing kono 750. Ya, 750. Kono 800. Ya 750 ora perlu gak 1000. Urung. Oh, nyali. Urung eneng. Tak bleki kursi rejo grange tenan iki kok. Ya wis nang ngitung awakmu dhewe. Hitung dhewe to wong awakmu sing Lah iya 700. Ya. Tambah 700 neh. Dadi piro? Temoke piro jajal tak takoki. Ngene lho. 250. Ya. 250, 250. 250. Berarti 750. 750. Lah sing ning kono. Sing ning kono. Nek 250 kan 1000. Berarti mau 249. Lho Bandung, sing sisih kono kok mau 249 Bandung. Sing siji endi? Ayo. Lah wis gak juli. Alah nang dialog kok sok. Hei Bandung. Nah. Ning kono kok 299. 249 nyuk munyuk. Kok 289. 49 nyuk munyuk. Allah. Ini Bandung. Iya. Terus Kok mau 249? kok mau 249 Bandung? Sing siji ndi? Apa digawa Pak? Mbek bawa Pak. Mbek bawa. Jonggrang. Duh iki piye panjakku? Hei, halo. Urung. Piro? 249. Mau 249 Jonggrang. Kowe mbok yo manut to, Grang, kurang siji wae kok kowe ra gelem. Aku pokoknya cek milih bae nek kurang siji ya Mbah ya. Kowe manut yo, Grang. Emah Bandung. Wong kurang siji. Mah! Kandani emah kok sok. Aku kadung gelem e. Kandani emah ya mah ta. 999. Kowe man wong kurang siji wae kok kowe ora gelem to, Ban. Aku emah. Ayo Bandung ngenten. Jonggrang. Jonggrang. Tak teluk Bandung ngenten. Asuk kuwale. Kene, manggon nang tengah. Aku ngerti yang kowe tumindak culika marang aku, Jonggrang. Kowe nampik katresnanku kanthi cara alus. Iki apa syutinge mbok kon kaya blutru kowe apa piye? Nah, ngono. Aku ngerti kowe tumindak culika para warga ana ing Kadipaten Penggik sing isih ana. Mbok klumpukke, mbok kon ngobong damen, mbok kon klotheken lesung. Hingga jago-jago ana ing kampung ana ereng-ereng gunung kae padha kluruk Jonggrang. Supaya iso bubarke anggonku lan sak bolo wadyabalaku anggonku nggawa candhi cacahe 1000. Mula sing siji kanggo genepe kowe Jonggrang. Ayo Pak Brono. Patung. Nah, iki patung ciker iki. Iki patung ciker iki. Tetep mlaku ning ngene, etek ngene. Kene Pak Budi nggo sumpel kan Pak Budi. Kok sor rumah sampe. Lalu patung kok ayu ning kene. Yo sik toh taman wayah dagelan kok so. Patung toh. Patung ngene kok mbek rakno. Ya, ayo mlaku. Gawe patung lho. Mlaku. Amin. Allah. Piye nek mlaku piye? Alah dipat keklen lho. Alah. Setirok lho dipat sesuk ya nek mlaku ngene. Amin. Allah. Mlakuku lho enek kluthuk-kluthuke awakmu mlaku ngono enek ora. Aku tahu malah anu kacar siji. Jonggrang, kowe dadi patung Jonggrang. Engkok kowe. Mangurip rak.
Jonggrang. Jonggrang. Bintu patungnya kalau wis kesel. Jonggrang kowe mati Jonggrang. Aduh Jonggrang, kowe tadi patung Jonggrang. Iya lah aku ngate sakmono gedene kak yo. Tak le saiki. Kapok kowe. Saiki kowe wis mati Jonggrang. Ya Allah, Ijek. Kere. Patungnya kesel. Jonggrang kowe wis mati. Iki piye kok wakih men iki? Kowe wis mati Jonggrang. Innalillahi. Oh, anggo apa neh kowe saiki ini? Ayo Jonggrang. Ya Allah. Iki biar. Ampun kanca-kanca. Lah sing patungnya iki tibake piye? Ya, lha wape kene to tatakin resi lakone. Aku melok depatmu lah aku oleh. Nang mulai apa telepon kandang pitik kowe. Kok iso tak tangisane kok iso Jonggrang. Nganggo apa? Balano. Ya Allah kon balano. Walah. Bandunge kere. Aduh, bandunge kere. Ya Allah. Apa Batimu pira Mas? itu 50. Aduh. Kaken Lan apenya kabeh wi. ya kaken calone Dik. Enek blantike jadi. Ora. Gua tak susreni bose kok. Kayak patung ya printe ya. Paya taman Mas. Sik. Jonggrang, kowe wis mati Jonggrang, kowe dadi patung Jonggrang. Aku ngelak kono nek kowe. Kowe taruh swagro dhewe kok kowe. Aku kan coba taruh wogo dhewe. Kancane ngene kok aku diowo-owo kok nguri. Aku keri kabeh rasane. Wah, 750 tok rene owo-owo tok. 750 tok owo-owo tok. Jonggrang, kowe mati. Weh, metu ngono ae barang. Ngono ora. Aja sebul. Ora asbul. Ayo, Jonggrang, kowe dadi patung Jonggrang. Mau acara nek. Aku taruh nentek 1,5 e. Jadi biduk pisan. Dadak banci. Ayo, duduk. Jonggrang, Mas yo kowe dadi patung tetep ayu Jonggrang. Kene Jonggrang. Usik tok meneng ae tok. Tak papakno ana ing papan tengah candi sing urung dadi kae Jonggrang. Tak papakno ning ngguri gopan. Penjagane supir-supir mendem. Jonggrang, tak papakno ana papan tengah kae kowe tetep ayu Jonggrang. Dadi yo reca sing paling gedhe kok godi mentok. Sesuk aku rung siap dik koyo dengi. Mbok tumpayang meletet. Gedhe koyo beruk. Kene Jonggrang. Tak papakno ning papan tengah kene Jonggrang. Nek sing cilik kaya ngene cara apa-apa. Lah kok sak semen nih.
Jonggrang. Wis ndeglero juta ya. Aduh, Ndeglero juta. Dadi duwe. iso mengkis-mengkis aku. Pak Budiono gak pengen jajal gendong candi. Oh gak, aku gak. Enek ning kene enek satpamku. Oh iya. Aku gak sakit ngombe kuwi, Dek. Mie kuwi lho. Sangkas. Ah, tau mbok malah aku. Bismillah. Oh alah, kacek selawe ya ngene ya ya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kancane keselak. Rebu irung dol. Wah, kowongan rasane. Piye oh diombene kok dilebokno irung ki? Sing mbol-bone nglampe dudu irung. Lah iya lah kok klebu irung. Lepil kok. Pilek. Kene mlebu Basa irung. ki wis bar porong patunge. Wis. Ya balikno rene kok nek meneng kono kok. Saiki kan nyanyi. Heeh. Wis bar to? Balikno rono. Oh ya Allah. Pak Budi kok imbuhi 100 ngene mono. Iki bandane sapa to ki? Ya. Suwek mah. Oh, gendong kayu. Apa ngatasi wong iku drum ngene? Wes Mas. Oh, empok Mas. Wes Mas. Mas. Yo. Sik siji Mas bandane. Ora tak balekno.